Oke dulur-dulur, kembali lagi dengan saya di channel Banyu Turu. Ya, di sini saya akan mengasih cara bagaimana tutorial cara menghitung jejodohan miturut pitung Jawa. Ya iki wis tak gawe, tak susun. Tak jelaske. Mbah anggap bener apa luput ya sakarepmu iki ya miturut awakku dhewe ya sangka mbah-mbahku buyut warengku. Nek arep mbok salahke ya monggo, benerke nggih monggo kersa. Nggih. Ya langsung mawon. Iki wetone wong lanang ki minggu pon. Minggu kuwi 5, pon kuwi 7. 7 sama dengan 12. Sing wedok, manten wedok, Rebo Paing. Rebo kuwi 7, Paing kuwi 9. Tambahke dadi 16. Lah neptune wong manten wedok karo manten lanang kuwi ditambah. Sing lanang 12, sing wedok 16, ditambahke dadi 28. Lah ketemu 28. 28 iki dibagi 7, dadine 4. Lah nak 4 iki gak kanggo. Sing kanggo ora sisa, dadi entuke 7. Kok entuke 7? Lah nek ketemune 29 bagi 7 sama dengan 4 ora 1. Sisa 1. Lah nek iki ora sisa. Nek ora sisa berarti hitung 7. Lah nek 7 kuwi apa? Yo, ngedun. Iki kata kunci. Ada 7 kata kunci. Nggih. Kaping setunggal Wasesa Segara, kaping kalih Tunggak Semi, kaping 3 Satria Wibowo, kaping sekawan Sumur Sinamba, kaping gangsal Satria Wirang, kaping 6 Bumi Keplethek, kaping 7 Lebu Ketiup Angin. Lebu kuwi ya ibarate debu. Lah ketemu 7 kuwi berarti lebu ketiup angin. Nak lebu ketiup angin kuwi ibarate lebu kuwi akeh. Bledug kuwi akeh. Ya bondo donya kuwi cepet boros. Ning keluarga iki ya boros, dasdes-dasdes entuk rejeki sepira ya entek, rejeki sepira ora entek ra iso nyelengi. Ning dalam kekeluargaan baik-baik saja. Ya kuwi alangane moran rada boros. Rada boros kok sok nganti ning ya ora suwe ya ora nganti teko tuwa. Paling ya awalan nikah kuwi. Awal nikah boros, tapi itu kan wis mudeng kabeh. Lanang lan wedok iki wis ngerti, wis do mudeng, wis duwe pendapat dewe-dewe, wis iso nyelengi, terus sakinah mawaddah warahmah. Amin. Matur suwun, aja lali tekan like, share dan subscribe.